Bekatan para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Srimpi Sekar Jadilan nggih pagelaran ingkang angka loro pagelaran ingkang angka telu utawi pamungkasing pagelaran gleger-gleger para rawuh panjenengan roti mirsani muncule para wadyabala wadyabala samboyo samboyo seneng-seneng ana dhewe cilik-cilik anglajengaken gleger-gleger tari rampak barong setia kawan sugeng siang para rawuh sugeng amirsani yo kopi arso suaranipun lera mbak isa putar yo yo ilaha illallah Muhammad Rasulullah iyo iyo disukani rezeki marang sing kuwasa mula ayo padha menungso ya bersyukur iya iya sugeng rawu para miyarsa monggo mirsani satireo setia kawan iya iya bapak jai soko kali iti iya iya di kota gak popo basopi dusunipun kali semut darungan iya iya monggo mirsani tari rampak barong rampak barong samboyo arek reok setia kawan bapak jai soko kali iti mugi mugi saking Gusti pinaring rahayu bok get out.
awas mercone ya nak. Yeah, ayo Siti. Ayo, ajar bengok ya nak. Si sopoi artis ini. Ayo genduk kesa jajal. Awas. Ayo do, ayo do. Ini toh, awas toh. Ayo, ayo, ayo. Ya, ayo ngono le. Terus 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 awas. Ayo, terus. Ayo, ayo. Mari deh disangoni. Ayo. Golong, golong mana? Golong. Golong, ayo golong. Wah. Oi. Terus golong, golong. Ya. Ya ngono ger. Iki lho putune Bapak Jai. Soko kali PP. Ayo lah, awas awas disangoni le. Disangoni disele. Ya, ayo tangane. Tangane ya. Matur sembah nuwun, Bu. Aduh. Ha, ayo sangune dhisik. Nah, hei, ho, hei, ho, hei, ho, hei, ho, hei. Hei, ho, hei, ho, hei, ho, hei, ho. Ya, hei. Ya, hei, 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 ho, hei, ho. Ya, maneh. Aduh. Matur sembah nuwun, Ibu Bapak. Wis mari nyangoni. Utune Bapak Jai tadi rampak ya. Ya ngono golong. Nyelak ya. Hei, ya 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 Yo, aile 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 aile, ayo golong le, awas awas awas, yo, ah, au, oi, aduh, Eh kadung semangat le ono sangune mbah. Ya. Ayo, sing semangat ya le lek dicangoni ya nak. Ayo. Oh. Ayo le. Mari ne metu kabeh nak. Dulure. Dulur-dulure Bapak Basofi, Ibu Basofi mari ne metu kabeh ya nak. Ya,
nyawer nyawer tuli cilik ya nak. Ayo, ana tamu dhisik rada minggir nak. Ayo. Oi. Ayo le. Oh. Ayo kak, Erika, awas Erika, minggir, ayo. Ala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 . Awas. Oh, we, we, ho eh ho ya. Hey, ya. Hey, ya. Ayo Erika. Awas, awas, ayo. Entong isi gede ya nak. Alalalalalalalala. Out, out. Oi. Oh. Yo yo yo. Iya. Ayo. Sing gede-gede dak ono sing gulung blasger. Awas. Dikalano tole prangko gulung. Ayo. Sing gede gulung yo nak awas. Ayo le. Awas. Ah. Oh. Oh. Eh. Ah. Oh. Ah. Eh. Ah. Oi. Oh. Wala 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 wala. Eh. Hey. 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 Ayo le. Di jajal boyok ya alon-alon ya iki. Ah, awas. Ayo kari Afis ya nak. Afis gulung ya nak. Ledak gulung di kalano prangko kon ya nak. Op. Oh. Hai, hai, hai. Hai, ya. Habis dak gulung rek. Ada. Ayo dole prangko. Ayo le. Awas. Oh. Sora ori jaranan
Oh, ah eh, oh ya, ah eh, oh ya, ah eh, oh ah, oh oh ya, oh ah. Tari rampak barong samboyo setia kawan, gih. Ake cacai nema cemi. Sampun sowan teng dalemipun Bapa Basofi, Ibu Basofi, sekeluarga nggih saking dusun Kali Semut Padang Lumajang. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Elpomas Audio Sound System saking Kali Semut kagunganipun Bapak Wardi nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting multimedia Mas Eko Uki saking Dawan Lor Sukodono. Elik rampak edit toto maneng jajal kemanteni digoleki putranipun utawi putu ayah Bapak Basofi, Ibu Basofi di syuting kalian artis video syuting tinggi kalian disukani gending-gending mama gending ingkang ongkos siji jajal ngalin yang mbak kesa gih dinai gending nopo gih Sofi sedangkan ibu popo Pak Sofi monggo kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyupi tari rampak barong nggih semoga kula aturi iya ayo rampake lek joget jejer ngadep nyang syutingan kabeh jejer disawer disawer. Ayo sing cili, awas ambil mendeli. Matur sekelangkong dek bapak, retan dari bapak Mbak Sofi. Yeah.
lagune ditambel teng tari rampak barong samboyo setia kawan nggih. Ditambahi sak gending mama dikei sing penak maneng lagu jawan tok nggih. Dikei ngidam sari mama dados. Rintangnya matuh
Damsari nggih ya menika gending ingkang angka loro tawi gending terlahir teng wonten tari rampak barong samboyo setia kawan eling rampai ditoto maning bali-bali nang panggonane tapi sadaringipun tari rampak barong bali nang panggonane lan dumateng bapa Basofi ibu Basofi kita saged kepanggian malih mangke dalu dengan keluarga besar yok setia kawan yang lebih meriah eling rampai ditoto maning bali-bali nang panggonane yo Ha-ee, ho-ya, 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 ha-ee, ho-ya